ilmu mantik lawan ma'ani padang lawan ilmu loka jadi wastane korone kisah Jakarya Yahya putrani ngalikan bangsa tabriji lan mali mabasa mari ngonjatul lari penaboloe ramat kang wasta putrani muslim bangsani di Afrika ngarana Syaikhul Qadir Al-Mutarib Sini lawan ilmu tatakrama kalawan Syaikhul Qadir jalani ngalapi rukun punika saking astani Kasim Al-Qadi Abu Sa'id Mubarak Majumi kang lan Syaikhul Qadir ing masai kamalangi jamaning para ulia ingkang alim-alim kabeh duakang mabikaron lan salim sadaya tanaman kang kalinta mangkana Syaikhul Qadir langkung sakit sasama ing rewang ngaji kabeh malasagung ing ulama kang sami kinoro sadaya pan sami kantur pangune nganekan dene Syaikhul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rabi wastani punika minangka sila ing saking para ulama Imam Rabi pansar mantuki karomatullah mangkana ngalim-alim kang lungguh para jabatan sadayane cara kami miwakang para ulama agula maka wana sama kanana kang beryagan nangka kontena Imam Rabi longgoe Syaikhul Qadir linangkung ing sasama ning barang kang lungguh ing para jabatan mantap mangkana Syaikhul Qadir jilan miskin makan tanana ing salonggoe korone aling madrasah makan sagung ing sudara kang sugi samya atanina abadi ke madrasah dunia pamor kale wongake maka waktu disampurna wajiatan di madrasah mengaji Quran dan kita berkat Syaikhul Muluk saparaja ing waktu punika nanging Nabi
jatuh sekali dasar sawarsa kuiku mangka kamu